Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu Laubi bi tariqan ilal jannah Barang siapa menempuh jalan di jalan tersebut dia mencari ilmu Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala Masalah gul masalah nau Walau mana nasin kola kola Rasulullah SAW la adwa walatirata wayu jibuna alfa'lu nggih lah dua orang no penyakit menular. Walati tiara tau ora ono tato yur yu, wayu jibune lan gawono ni engsun opal al fa'lu al fa'lu dadi Rasulullah takjub seneng dengan alfa alfaalu. al fa'lu qalu para sahabat tako wa ma al fa'lu wa ma iku apa al fa'lu alfa alfaalu al fa'lu al fa'lu iku apa wahai Rasulullah kolan jawab sinten Rasul al kalimatut thayyibah kalimat yang baik jadi kalimat yang baik itu sebenarnya juga kategori tato tato yur tapi tato yur yang dibolehkan kalimat yang baik itu termasuk tatoyur Tatoyor yang diboleh yang dibolehkan artinya apa misalnya sampean didulani wong sampean pas keadaan loro terusan wong oh waras ini kok umu. kan kata kata baik itu kan sampean oh paling aku pe waras tenan ini. jute ono wong ngomong ngomong wah, waras kan ngono Iku termasuk tatoyur kan tatoyur dengan kata kata orang tersebut nah, ikut gak popo iki pengecualian nah, tatoyur dengan kata kata ba baik Ya, al kalimatul tohibah kata-kata baik Tapi ini tatoyor dengan kata-kata elek Berarti tidak boleh Berarti tidak boleh Kebalikan itu Kan sing boleh tatoyor dengan kata-kata ba baik Ini tatoyor dengan kata-kata jelek tidak boleh Jadi aku dunia ngerti Yang orang Wah Ketua senemen lagi Oh terus wedi tenan. Karek telung dino iki aja urung-urung percaya, mati urusane Gusti Allah ngono kaya majere Jawa Allah sing ngakeni mati, arane karek telung dino. Iku biasane nek ning kan biasanya prediksi anu. Enggak nek kancane rang ngara ngono. prediksi kon malah aja kendel. Enggak, Ya mungkin contone gak ngono lah, contoh akeh lah liyane. <laughs> ya kaya genane ana wong bar lara kaya semacam corona iki bareng cuik gakne pasar kan. Benar le pasar putan wong pas aku wis mati. <laughs> muring-muring wonge. <mureng, laughs> omong sing awik jare. Oh omong sampe wong arep-arep wong muleh mati jarene muring-muring di kono. Pas aku mati ge jarene. No no no. Oh, tapi sing dijak guyon wong bar tenan sih. Jadi alfa lu kata-kata baik iku nek dipercaya iku termasuk tatoyo, -tato. tapi, tapi tatoyo yang diboleh yang dibolehkan. Di samping itu bukan hanya semacam tato, memang kata-kata baik, kata-kata yang memang kata-kata itu adalah do, doa. Kemarin kita jelasnya ya, kata-kata itu adalah do, doa. yang ngomong sing apa apik ambek Ana, anak-anak am menuakal coba darani nakal. 4 jebulna akalan anakal aja nek dadi kenyataan nakal tenan salahmu dhewe nek aku ora tau tak dadi nakal ora tau mgo kata-kata termasuk do'a apa yang kita ucapkan itu dipertanggungjawabkan wali api Dawuda lan apa iku

Ana oh, no, tatoyor sing apik tatoyor engko nanti sawon pomo -pom -no model ujian calon sekolah, tatoyor ada berada beberapa macam, Dua macam, tatoyor yang baik, tatoyor yang jelek kan ngono kok akhire. Asanu hautai api-api tatoyor iku alfa lu, alfa lu ya ni kalimatut kata-kata yang ba yang baik. Wala tarudulan aja, nggih. Eh? Wala tarudulan aja balino ata yur mau musliman ewang mus muslim ojo mengurungkan niat ini aja mbalekno kowe nek duwe ati krasa gak penak misale ana ono ala waduh mungko um, wis kebiasaan misalnya biyen-biyen ngono misale kan ngilangi langsung kok ati kuangil kadengane wis mlebu no waduh uh, misale ngono kan terus nabi wala tarut musliman wala tarudul aja mbalekno tak toyor musliman eng wong muslim Ojo balik nongko ojo balik kayak apa budal ya budal budal wah eh faidaro ahadukum mongko nalika ne waro sopo si sopo ahadukum salah jenis suka apa ma yakrohu ma eng perkoro yakrohu kang orangnya neng no opo ma jadi nek sesuatu sih gak no misalnya liwat ono ulo apa nih dia ulo ulo lewat. liwat misalnya ini. corong cene ulo ulo mbayani, bayani nih ulo ulo balik tenan nih wong yang percaya kan iya toh Nah, ono na ulo paling lewat, Kowe ngono apa karo Rasulullah? Allahumma la bilhasanati bil hasanati anta wa la yadfa'u sayyati anta. Allahumma do Allah la nggih. Tidaklah mendatangkan bil hasanati nggih. Eng kebagusan il, sapa ila anta kejaba panjenengan. Dadi tidaklah mendatangkan kebaikan kecuali jeneng jenengan. Ya Allah sing datangno kebaikan iku jenengan walayat fausaiati ila anta sing apa dan tidaklah yang menolak keburukan itu juga panjeneng. Nah, jadi saya menolak keburukan jenengan ya Allah, saya datangkan kebaikan jeneng jenengan. Seandainya orang Allah yang lewati, kita usung umpo molek elek, saya nak non jenengan ya Allah, apa yang saya na nak non jeneng jenengan. Konon, -konon terus jalan ter terus ojo so, balik mulai, nih balik mulai berarti sampean wesber tatoyur masuk kategori kesiri kesirikan. Meskipun gak sirik akbar, tapi masuk kategori kesiri kesirikan. serike akbar gae tergantung keyakinane. Wallahu la sumingkir saking maksiat iku maujud wallahu kekuatan nglakoni ibadah iku maujudi lafika kejaba sebab pitulunge panjeneng panjenengan. Dadi ninggalno maksiat ben nglakoni ibadah uga ngarah ono sing ditulung Allah Subhanahu wa taala. Akeh lo wong kenekan tatayur iku wong wis bertauhid lah. Oke. Okay. ya contohnya misalnya wes biasa kait gebian misalnya ngersuruh gawani wani tenan misalnya gawani ngayomah tapi wes bertauhid lah kadang isi anak keraguan kan bisa jadi utuh apaya kulaan bisa jadi itu ncen ujian dari Allah, wiki wae Ibnu Mas'ud ini ya wan Ibni Mas'ud ini contohnya ini ga ngandel wan Ibni Mas'ud ini marfu'an ini atiyarotu at syirkun ini nabi ini sampai ke nabi ini atiyarotu at utawi tatoyer itu syirkun syirik, tatoyer itu syirik atiaro tu syirik kunta toyur itu si syirik. Terus ibnu Masud wa mamin nailat dan tidaklah kami juga pernah terkena tatoyur. Kami sahabat lagi, sahabat Nabi juga pernah terkena tato tatoyur. Walakin Allah lan tetapi Allah iku yudhibu ngilangke sepo Allah hu eng tatoyur mau bitawakuli kelawan tawakal. Jadi tatoyur mau dihilangno kelawan tawakal. Kau yang dudukan apa budal dagang pertama pebudal ana ulah-ulah sing liwat wah ning ati ana apa ngono aja balik ning kono mangga oleh balik ya Allah kebaikan kanggone jenengan keburukan kanggone jeneng jenengan chorawane ngono ora iso arab apa sampean ning jowo ora apa-apa lho ngarit misale ya Pak Ismure ya Allah kebaikan kanggone jenengan keburukan kanggone jeneng jenengan selesai langsung budal terus nggih terus apa itu akan hilang dengan tawakal budal terus artinya bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala wis budal wae tawakal mbek Allah muga elek kanggone Allah apik kanggone Allah wis budal wae nah itu dhek gak masuk si sirik meskipun niatine orang rasa ragu tapi dihilangi karo bertawakal ning Allah budal tetap budal termasuk bertawakal ning Allah ya Allah apik elek jenengan sing damal damel wis budal termasuk napa tiba hmm? tiba bia. tiba piye tiba, tiba rumongso wah iki mosok ora budal ngono ya. oleh sapa kan ngono. Nah nek tiba kira-kira membutuhkan istirahat terus mulai, ya mulih ora apa Ya iya nek dhek ndek wah tiba lage ape wae tiba wah iki berarti ora budal lho ya ora oleh padha wae. Hmm. memang tiba terus kira-kira butuh istirahat ya wis budal gak apa-apa. Tapi nek terus dingguta toyur terus wah iki ada apa enggak genah iki ya nah. Yo, langsung bismillah wae budal neh insyaallah enggak ada. kan